Lho kowe arep ngopo? Balekke pusaka. Truk, nun. Goleki Durna. Teng pundi? Wis kowe goleki ngene ora ketemu tak ajar kowe. Waduh cilaka iki. Suwe iki. Iso tekan setengah 6 iki kok. Aku ora ngerti Durna nang ndi. Gong. Nun. Goleki Siwa Mandura. Sudi. Lho. Tak ajar kowe. Sing akon ngantil aku mau sapa? Hah? Bareng bal ngantem kok terus kowe kongkonane anggepe aku ki apamu? Ora sudi aku. Lho, wani karo Antasena. Ora, ning aja ngono kowe. Iki kaya ya wong ora wani mbok ya menyang. Wela-wela. Sing tuwa melu ngecak. Lah iki ngayal kok, ngayal apa? Aku lan bar dikampleng e. Antasena ya aja ngono wong Bagong ki wong tuwa kok tok kampleng. Ya wis ngene wae, maleso ning kowe goleki Siwa Mandura. Wis gawe males, yo males yo. Emoh. Maleso ora apa-apa, aku ora pasang walat. Nan? Yo. Asli lho iki? Tenan. Piye? Lho sakarepmu. Piye Mas? Sakarepmu. Wis gawe maleso. Pisan bae tuk ngono terus goleki kokoprak anu Siwa Mandura. Ah, pusi ya. Engko bales kowe ketara kedap-kedip. Mripatke mripate sapa wae kedap-kedip. Nggih wis. Nan? Iya. Aduh, saya. Ya. Nggih wis to, engko iki wektune slantek. Loh, iki piye to iki? Arep mrene rawani. Lah kok malah aku wani iki piye? Sorry, ngono guyon. Guyon aku ki ratu kok dijak guyon. Rumasane aku ki Nalendra nggih dicuthuk dadane sampeyan dhewe. Apa itu mbok digobali? Wus. Kok sing nabrak Mandura? Yo, ge wis yo. Wis ngono dirampungi. Yo. Dirampungi Dimas yo. Padose iku. Yo, piye? Ngopo aku? Sampeyan dipadosi Ndara Antasena. Wih, lah jagat wasane Bathara. Nek ngopo Antasena? Wah, setan iki. Kok kowe nyok? Ha wong tangane digeret sampeyan ae dhewe kok aku ya ming ngirokke suara Ndara Baladewa kok.